A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalin wal akhirin sayyidina wa maulana Muhammadinil amin wa ala alihi tahirin was sahabati ajma'in wat tabi'in wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu sederek sedaya hadirin jamaah musalla Baitus Salam Megare Ngelom ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan ngaji fikih damel panduan Safinatun Najah. Sakmangke faslun al arkanul lati talzamu fiha tuma'ninah arba'atun. Faslun utawi iki kuwana fasal suwiji. Al arkanu utawi pira-pira rukun allati talzamu kang wajib fiha ing dalem al arkan apa at-tumakninatu tumakninah di antara rukun salat yang ada 17. Di antara rukun sholat yang ada 17 yang sudah diterangkan kapan lalu niko, itu yang wajib ada tumakninahnya itu 4. Tumakninah niku nopo? Nanti ada. Tumakninah niku anteng meneng tidak bergerak selama 2 detik. Kalimat subhanallah niku 2 detik. Tek tek 2 detik kan ngonten nggih ya. Tek tek subhanallah subhanallah. Lah niku 2 detik. Jadi salat niku meneng 2 detik 4 niki. Di 4 tempat niki jenengan meneng 2 detik wis diarani tumakninah. Di antara rukun 17 itu yang 4 ini harus ada tumakninanya. Yang lain gak usah ditambahi tumakninah, wis tumakninah dhewe. Mboten usah diwajibno tumakninah, pasti tumakninah sendiri. 4 niki nopo? Mangke kula terangno. Kenapa yang lain kok tidak perlu tumakninah? 4 niki harus. Kalau tidak ada tumakninah mboten sah. Yang pertama ar-ruku'u, ruku'. Allahu Akbar, mantun maca Fatihah, maca surat, kemudian ruku'. Allahu Akbar. Lah, bacaan di dalam rukuk niku hukume napa? Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Maca donga niku hukume sunnah, mboten wajib. Karena sunnah ada kemungkinan tidak dibaca. Ya sing apik tetep diwaca, nggih. Sing apik tetep diwaca. Umpama ana wong milih salat waktu rukuk Subhana rabbiyal azimi itu tidak dibaca. Bahkan meskipun 1 kali tidak dibaca, salatnya sah napa mboten? Sah. Asalkan ada tumakninah. Lah niki pentingnya tumakninah ten mriki. Lah nek jenengan maca ya wis niku pasti tumakninah.
Wong tumaknina cuma 2 detik. Lan jenengan maca subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. 8 detik pisan. Maca ping 3 niku 8 detik, nek dicangkepno 9 detik lah. Nggih. 9 detik niku. Wis jelas tumaknina 9 detik niku. 2 detik saja sudah bisa disebut sebagai tumaknina. Minimalnya tumaknina itu 2 detik. Meneng 2 detik niku wis iso diarani tumaknina. Wis kata waca mboten adek maca subhana rabbiyal azimi utawa polai ngelamun nggih. Tenger ana sing dipikir wau niku sampai ndeleleng. Nggih. Ndeleleng utange sik durung kesaur niku waktu rokok niku sik mikir ya Allah. Nagene kok kaya ngono mang niku. Rokok niku gak diwaca. Nggih. Saking akeh pikiran niku lho nggih. Ya gak maca, mboten masalah. Maksudnya mboten masalah niku salate tetep sah. Sing apik nggih diwaca. Asalkan sudah ada tumaknina. Lah tumaknina ini lho sing wajib. Kenapa harus ada tumaknina? Karena kalau tidak ada tumaknina niku gerakan rukuk itu ndak bisa disebut sebagai gerakan rukuk. Wong iki gak iso diarani rukuk. Nggih cuma liwat ngoten mawon. Wet. Ya napa iso diarani rukuk? Teko ngadeg set. Mboten ana mandeke niku ya gak iso diarani rukuk. Tul kaya Yai biyen nek nyontono kaya petik jago nutul jagung. Dep. Salate modele ngoten. Dep kana sing diwaca blas. Yo gak tumaknina. Nggih. Nek sik ana tumakninae seandainya tidak dibaca doa-doa yang 4 niki nggih. Liyane 4 niki kudu diwaca. Waktu ngadeg Fatihah, membaca Fatihah wajib napa mboten? Wajib, maka pasti dibaca. Kalau tidak dibaca, ya malah mboten sah. Nggih, mulane nanggone ngadeg niku tidak perlu dikasih rukun tumaknina, nggih kan? Ketika berdiri ndak perlu, ngadege kudu tumaknina. Mboten usah tumaknina wong maca Fatihah kok. Maca Fatihah niku mesti tumaknina. Atau nanti juga tidak ada di 4 ini tahiyat akhir. Tahiyat akhir kan wajib. Duduknya wajib, membaca tahiyatnya juga wajib. Sehingga tidak perlu tumaknina. Sing wajib tumaknina kan rukuk, iktidal, duduk di antara 2 sujud. Ya. Rukuk, iktidal, sujud dan duduk di antara 2 sujud. Sujud niku dungane kan nggih sunah. Nggih. Sujud niku kan doanya juga sunnah. Duduk di antara 2 sujud. 4 niki dungane mboten wajib kabeh. Rukuk, iktidal, sujud, duduk di antara 2 sujud. Niki dungane mboten wajib kabeh. Karena ndak wajib, ada kemungkinan doa-doanya itu tidak dibaca. Bagaimana kalau tidak dibaca? Salatnya sah asalkan sudah ada tumaknina. Paham nggih? Nek wis ana tumakninae masih ya dungane gak diwaca, sah. Niki bahasane sah lho, mboten apik lho nggih. Nek apik ya tetep apik diwaca. Salat kok gak maca donga. Tapi sah karena sudah ada tumaknina. Paham nggih? Yang pertama ar-ruku'u ruku'. Yang kedua wal i'tidalu lan i'tidal. Sami Allahu liman hamidah. Mulane sami Allahu liman hamidah niku jenengan nek ngangkat tangan niku setelah kembali niki jangan ngenten. Nggih. Sing apik niku sami Allahu liman hamidah dekek ngarep utawa dicantolno
Ya, jempole niki nyantol pupu tabokong ngoten. Dek utawa seluruhnya saja dicantolno nduk mburi atau di depan. Sami Allahu liman hamidah. Sehingga tangan niki mboten sampai lembean. Soalnya nek lembean bergerak niki. Nggih. Bergerak lah, bergerak niki tanda tanya. Apakah ini bergerak yang membatalkan sholat? Karena nek delok gak boto niki. Nggih. Niki kan gak boto niki. Minimal umpama niki dianggap gak batalno sholat, minimal tidak ada tumak nina. Karena selama niki goyang tidak bisa disebut sebagai tumak nina, sebab jenenge tumak nina niku meneng anteng. Lah niki tangane ngenten terus. Katakanlah mboten melok pendapat sing ngarani niki batal, nggih. Padahal niki nggih iso dikatakan batal. Karena niki bukan gerakan yang dibutuhkan. Butuhne napa ngenten niki? Mboten butuh. Bukan keperluan sholat niki. Tapi kan kadang refleks nek ngenten kan lah moro-moro sujud. Sami Allahu liman hamidah tangane sik ngenten-ngenten terus sujud. Ndak ada tumak ninanya niki. Walaupun dia membaca Rabbana lakal hamdu mil'us samawati, tapi tangannya sik ngenten-ngenten mawon. Mboten tumak nina itu diam tidak bergerak selama 2 detik saja. Nah niku diarani tumak nina. Nek Yai Maimun mboten nate ngangkat tangan. Niku dadi ciri khas. Nah niku nek diantarane dihubungno kali ngenten-ngenten wau nek gathik ngangkat tangan niku insyaallah gathik ngene-ngene. Wong sami Allahu liman hamidah. Tangane wis mboten obah, mboten mungkin obah. Nggih. Nek dihubungno kali niku, nek dihubungno kali lintune nggih enten hikmah juga. Tapi tetap sunnah, ngangkat tangan niki sunnah. Bangun dari rukuk niku lho nggih. Sami Allahu liman hamidah niku termasuk sunnah ngangkat tangan niki jangan dibantah. Dene ana sing gak ngangkat tangan, nggih mboten napa-napa wong niku mboten wajib. Sunnah hayat pula, bukan sunnah abad. Sunnah hayat. Yang ketiga wasujudu lan sujud. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, atau baca doa yang lain. Niku doanya sama, tidak wajib. Ada kemungkinan orang itu tidak membaca, malah sunnah kok kata waca, boleh. Tidak masalah, artinya tidak membatalkan sholat. Meskipun yang terbaik tetap diwoco. Asalkan dia masih tumak nina, sholatnya sah. Tapi nek wis gak moco subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, meskipun satu terus yo gak tumak nina pisan, wis gak diwoco gak tumak nina, mboten sah. Nah niki gawe sing tarawih cepet-cepet niku lho nggih. Tarawih cepet niku Bu, pancen gak diwoco. Dungane niku lho gak diwaca. Allahu akbar, bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Niku mandeke kudu 2 detik niku. Nek atik luwih cepet teko 2 detik wis mboten usah dieloki. Nggih. Wangger bot bahas niku ngawur. Nek ana 2 detike sik ana ilmune. Allahu akbar, bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar. Jadi ku tak tak Allahu akbar, tak tak Allahu akbar, tak tak Allahu akbar, ngoten kudune niku. Nggih. Jadi cepet ya cepet tapi tetep kudu ana tumak nina. Nggih. Wah sunnah kok. Gak wajib kok, wis gak usah diwaca. Supaya cepet tarawih. Nggih mboten masalah nggih ya. Mboten masalah dalam arti keabsahan salat, tapi salatnya bukan yang terbaik. Salat ngoten niku nggih mboten apik.
Tapi daripada gak terawih ya mending niku nggih. Daripada gak terawih nek cepet nek suwe tambah wong gak terawih ya gak apa-apa lah lumayan. Nggih, pokok tumak nina nek mboten tumak nina nggih tambah tuas pegel-pegel mawon. Nggih. Olahraga niku jenenge ya gak tuas sih, mboten tuas. Sehat lah. Nggih. Gak oleh ganjaran tapi saya sehat. Salate gak adek tumak nina, put ping 20 olahraga niku. Nggih. Sik oleh sehat lah. Ramadan olahraga, ganjarannya tambah gede niku nggih. Olahraga di bulan Ramadan. Nah, niku ngonten. Jadi harus tetap ada tumak ninanya. Wal julusu baina sajdataini lan longgo ing dalem antarane dua sujud. Ingat dulu pernah dijelaskan. Iktidal dan duduk di antara dua sujud itu bukan rukun yang dituju. Sehingga di situ tidak boleh dipanjang-panjangkan. Ya dungone terbatas kepada yang ada tuntunannya itu saja. Mboten angsal jenengan tambah-tambahi. Beda dengan rukuk, beda dengan sujud. Niki padha-padha wajib tumak ninae lho nggih. Rukuk karo sujud niku sak bolo. Iktidal kali duduk di antara dua sujud niku sak bolo. Rukuk sujud sama-sama rukun sing maksud sing dituju. Sama-sama rukun tawil, rukun yang panjang, dipanjangkan mboten masalah. Jenengan sujud semalaman dalam sholat tahajud mboten masalah. Sholatnya jenengan sah. Pokok gak keturun. Nek keturun kan hilang kesadaran. Nek hilang kesadaran kan wudune batal nggih, salate batal. Sujud kesuwen turu, batal salate. Tapi nek mboten turu, selama apapun sujud tidak membatalkan salat. Beda dengan iktidal. Beda dengan duduk di antara dua sujud. Niku nek kesuwen batal salate. Nggih, nek kesuwen batal. Iktidal kok suwene ngalang-alai waktu maca Fatihah kali surat. Batal niku. Nggih. Karena iktidal itu dan duduk di antara dua sujud itu fungsinya adalah untuk memisah iktidal dulu. Memisah antara rukuk dengan sujud. Nggih. Memisah antara rukuk dengan sujud niku nggih bangun dulu. Setelah rukuk, mboten mari rukuk terus langsung jojlok menisor. Mari rukuk diterusno pisan. Wis mesisan gak usah balik. Allahu Akbar langsung jungkel pisan. Niki ndak ada beda nanti rukuknya itu ndak kelihatan. Sebab gerakan sujud itu juga melalui proses rukuk. Wong jange sujud niku nggih bungkuk sik. Membungkukkan badan untuk turun. Lah bungkukno awak niku wis iso diarani rukuk. Mulane supaya terlihat terpisah antara rukuk dengan sujud, maka harus ada iktidal, bangun berdiri tegak. Sami Allahu liman hamidah. Nah setelah berdiri lalu sujud lagi, turun lagi. Ini kau turun untuk rukuk, berdiri lalu turun lagi untuk sujud. Sehingga turun niki beda. Mudun rukuk dewe, mudun sujud dewe. Nek mudun rukuk digandeng kali mudun sujud, lah sujudnya sing mboten sah. Karena tidak ada gerakan turun. Padahal mudune niki nggih wasilah untuk sujud niku nggih mudun sujud. Wong salate karo ngadeg, salate kali lungguh. Sama salat sambil duduk juga setelah rukuk ngenten harus bangkit lagi. Ya, misalnya salat kali lungguh. Terus mantun Fatihah surat terus rukuk. Allahu Akbar. Dingkloke kan titik ya. Lah niku tetep bangkit lagi sami Allah liman hamidah kudu bangkit lagi mboten oleh sami Allah liman hamidah sik tetep ngenten mboten sah karena iktidal ngenten niku terus moro-moro sujud bangun dulu tegak dulu. Nah niku fungsinya hanya untuk memisah.
Tapi meskipun hanya memisah, dia harus ada tumak nina karena niki juga wajib rukun. Iktidal niku rukun dan harus ada tumak nina karena dalam iktidal bacaan doanya niku sunnah tidak wajib. Pun niki rodok kula balen-baleni titik supaya melebune kefahaman niki cek mandes. Mboten ilang-ilang. Ya. Termasuk duduk di antara dua sujud itu tidak bisa disebut sujud dua kali. Karena setiap rakaat kan sujudnya pinten? Dua kali. Lah, disebut sujud dua kali kalau dipisah dengan duduk. Setelah sujud yang pertama wis tak waca ping 6 ae. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi ping 6 kan padha karo sujud ping pindho. Mboten angsal. Karena bagaimana disebut sujud dua kali wong ndak ada pemisah duduk. Lah iku wis tak waca ping 6, telu ping loro kan 6, berarti ya loro. 6 dibagi loro kan telu, 6 dibagi telu kan loro. Mboten saged. Harus setelah sujud yang pertama itu duduk terlebih dahulu. Allahu Akbar. Terus maca niku donga sing enten riwayate niku Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Lalu kemudian sujud. Dungane pun ditambah-tambahi. Terus jenengan maca donga yang lain. Ya, donga sing dihafal niku diwaca kabeh. Waktu duduk di antara dua sujud batal. Nggih. Justru longgone niki luwih suwe daripada sujud kecuali udzur. Nggih, kecuali udzur. Kalau ndak ada udzur ndak boleh. Duduknya kok lebih lama daripada sujud. Ndak boleh. Nggih. Karena duduk ini bukan rukun yang dituju. Dia termasuk rukun qasir, rukun yang pendek. Ndak boleh dibaca panjang. Mulane jenengan nek salat tasbih, mriki nek Lailatul Ijtima ndamel salat tasbih napa mboten? Mboten. Gak sabar wong salat tasbih. Sekali-sekali ndamel salat tasbih supaya damel pendidikan. Ya walaupun mboten selalu tapi penting. Supaya mengenalkan kepada terutama nek enten lare nom-noman sing durung tahu salat tasbih niku cek tahu salat tasbih. Mulane ten salat tasbih niku ketika jenengan lupa pun semerap salat tasbih mboten? Ya. Kalau jenengan salat tasbih niku kan setiap rakaat membaca bacaan tasbih subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar sebanyak 75 kali setiap rakaat. Lah tasbih niku 4 rakaat. Sehingga dalam satu salat jenengan bacaan tasbihnya itu 300 kali di dalam salat. Tata caranya sing umum setelah membaca Fatihah surat baca 15 kali. Niku tok sing 15. Yang lainnya 10. 15, rukuk 10, pinten? Selawe, iktidal 10. 35, sujud 10. 45, duduk di antara dua sujud 10. 55, ya. Sujud lagi 10. 65. Nek rokaate ganjil, rokaat pertama niku sakdurunge ngadeg duduk istirahat terlebih dahulu. Nggih, sakdurunge ngadeg rokaat pertama niku duduk istirahat terlebih dahulu membaca tasbih niku 10 kali. Sehingga menjadi 75. Itu tata cara yang pertama. Ada tata cara yang kedua, ndak pakai duduk istirahat tadi niku. Tapi dibaca 10 sebelum Fatihah dan 15 setelah membaca surat. Sehingga waktu ngadeg niku selawe. Nggih. Nanti setelah sujud yang kedua
Mboten nate longgo suwe maca tasbih mboten. Tapi langsung Allah ngadeg. Boleh, ngoten niku nggih boleh. Lah niku nek berjamaah disepakati mawon gawe cara sing pundi. Nggih. Gawe cara sing ngadegke selawe napa gawe cara sing ngadegke 15 Fatihah surat terus 15 sebelumnya ndak pakai 10. Nanti saja yang 10 ketika sudah sujud yang kedua niku carane ngoten. Lah nek pas tahiyat nggih diwaca pas tahiyat niku. Nggih. 4 rakaat itu kalau malam 2 kali salam 2 kali salam. Tapi kalau siang boleh langsung 4 rakaat 1 kali salam. Nggih. Lah niku pas jenengan salat tasbih niki cerita rukun qashir. Nggih. Niki damel nerangno rukun qashir, rukun yang pendek. Jenengan bangun dari rukuk iktidal mantun maca Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du membaca subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar 10 kali niku boleh karena niki memang ada tuntunannya membaca tasbih. Lho lak luwe suwe di dalam salat yang biasa tapi di dalam salat tasbih itu memang tuntunannya. Mboten masalah. Tapi nek jenengan pas rukuk niku lali. Rukuke lali, pas rukuk mek maca subhana rabbiyal azimi wa bihamdi terus sami Allahu liman hamidah. Lho, rukuke mang kok gak maca tasbih ping 10. Ngenten iki kan kudune dirapel. Carane niku ngoten. Pas wayahe Fatihah lali gak maca tasbih ping 15 kebablasan rukuk. Nggih rukuk niku diwaca 10ne rukuk ditambah 15e waktu ngadeg niku wau dadi pas rukuk maca selawe. Niku bener. Karena rukuk boleh dipanjangkan. Sebab niku rukun tawil. Tapi nek jenengan lali rukuk maca tasbih ping 10 pas rukuk lali maca tasbih ping 10 ndak boleh dirapel maca nduk nggone iktidal. Terus iktidale maca 20, ndak boleh. Nanti saja bacaan tasbih yang lupa ketika rukuk tadi jenengan baca saat sujud. Ya. Sujude 20 sing siji nggone sujud, sing siji nggone rukuk mang lali aku. Jangan dibaca ketika iktidal niku maksude karena iktidal niku rukun qashir. Nah, niku maksude ngoten. At-tumakninatu utawi tumakninah hiya sukunun yaiku anteng ba'da harakatin ing dalam sakwise obah. Bihaisu yastaqiru ing dalam sekirane anteng apa kullu udwin saben-saben anggota mahallahu ing panggonane. Cara rukuk tangane wis nggojeki dengkul. Cara sujud tangane sikile niki wis manggon nduk tempate terus dihitung 2 detik. Tek tek biqadri subhanallah kelawan sak ukuran suwene maca kalimat subhanallah 2 detik. Subhanallah tek tek subhanallah. Mboten kena subhanallah. Subhanallah setengah detik. Subhanallah. Nah niku nggih mboten tumakninah kok. Lho wis cukup iku, setengah detik wis cukup wis subhanallah, subhanallah, subhanallah. Nggih niku mboten tumakninah niku. Bacaan yang wajar subhanallah. Subhanallah. 2 detik. Tek tek. Nah, sampun faslun wallahu a'lamu bissawab. Al-Fatihah. Menawi enten sing ditangletno monggo. Nggih. rokok terus maos tanpa diam semuanya
Mboten tumak nina. Nah, niku salah paham. Tumak nina itu tidak menghitung ketipe meripat. Obahe lambe niku tidak merusak tumak nina. Jenenge tumak nina niku anteng. Terus dijerok-jerokno. Anteng niku berarti gak oleh ketip. Lambene gak oleh oba-oba. Nah, mboten nggih. Ketip niki tidak merusak tumak nina. Obahe lambe niki juga tidak merusak tumak nina. Sehingga tidak perlu menambah. Mari maca subhana rabbil azim wa bihamdi subhana rabbil azim wa bihamdi subhana rabbil azim wa bihamdi. Hop. Tumak nina niki maksudnya. Meneng tuh mboten perlu nambahi. Mboten perlu nambahi. Hop. Tumak nina. Baru sami Allah liman hamidah. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Hop. Tumak nina meneng lambene cekak oba. Soalnya nek oba gak dihitung tumak nina. Mboten. Obahe lambe, obahe meripat niku tidak mengganggu apapun, tidak mengganggu tumak nina dan tidak dihitung gerakan yang membatalkan sholat. Nggih. Mboten dihitung niku. Mboten dihitung. Jelas niku enten kitabe. Nggih. Mangke repot nek ngonten niku nggih. Karena niki tergolong yang dimakfu. Apalagi niki nggih keperluane sholat. Terhitung gerakan sedikit. Bahkan sangat sedikit. Nonton nggih. Nggih. Sampun? Nggih. Nggih. Kita itu perlu mempraktekkan seperti rasanya sholat tumakninah dan jadwal. Nek sholat sunnah mawon. Nggih, jangan sholat wajib. Nggih, boleh. Hukumnya boleh. Boleh karena sudah dianggap sah sholatnya. Nggih. Meskipun yang terbaik tetap moco doa-doa yang ada. Gini ku dipraktekno kali konco-konco sing trawene cuwepet ngonten niku. Ini ku prakteknya nggak ilmu niku. Joki sekali. Yes, pokok jenengan rong detik ngoten. Dek dek. Dadi macae mek subhanallah tok, Bu. Allahu akbar, subhanallah. Sami Allah liman hamidah, subhanallah. Allahu akbar, subhanallah. Allahu akbar, subhanallah. Allahu akbar, subhanallah. Allahu akbar. Nggih niku wis kaya dadi mboten ucap maca Rabbi firli warhamni wajibni warfa'an mboten usah langsung Allahu akbar, subhanallah. Allahu akbar, subhanallah. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Nah niku kan tarawihne wong cepet kan ngoten nggih. Mari ngoten rukuk. Allahu akbar, subhanallah. Sami Allah liman hamidah, subhanallah. Allahu akbar, subhanallah. Allahu akbar, subhanallah. Gini ku koyo ngoten niku iramae. Irama ritmenya seperti itu. Nah niku wis sah. Meskipun nah, kurang sempurna. Tapi nek garek nom-noman perlu ngoten niku. Daripada gak terawih, ya. Daripada merconan utawa dolen ae wis dijak tarawih. Kene sing nom-nom kene tarawih. Tak imami. Nah, jenengan model imam sing cepet ngonten pun suwe-suwe wong arek nom-noman. Tapi sing sepuh-sepuh nggih pun ngonten jelungup mangke nggih. Kecepetan waduh. Iya. Iso dengkule niku kretek. Gak iso balik man. Nggih, sampun nggih. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairul khalqi kullihim wal habibul ladzi turja syafa'atu likulli haulin minal ahwali muqtakhimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij 'alal muslimin subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.